Purborisan Murbengran. Bojo iki penak ya nduk. Nyambutke wong loro. Ya Pak. Mangan wong loro. Lapo-lapo wong loro ya. Wah, percaya. Ya. Semarang udan gremes. Bareng kalian sabar narimo video syuting saking Ronggonjaken kadukung teknologi canggih Saka Buana Plekutuk Sound System. Maneman. Oi. Aja sak padha ngapusi ela elo cilakane ketemu uri preng bongkotan dikethaki gawe celengan anyar dicolong maling injen nganten anyar ditokolo jengking pokmu kapan isih arek atik pengkilaan ngeser arek wedok gak katik semayan bareng dadal gedek dadak kebrekan lumpang saka watu isih prawan senengane guyang-guyu nyangking banyu katik kececeran rupamu ayu bodol eceran arek ayu katik wis gedhe digawekno
teko kamar dhewe bareng bengi bapakne mau cicil wae kepengin oh iya